salah setunggal diaturke. Pundi? Menika anu Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya ngono kan to? Nggih. Oh iya. Yutarni apik nek nang kamar mandi nyanyi ya Kusuma Wijaya. Wijaya Kusuma malah aku alik ngono. Nek awakmu iso ta anu Min? Oh sakit ngoten kaya bintang tamu kaya nasional kaya nek do karo kok sejak ngepal ngino banget kilani iki. Mereke Kasudebian kula. Ya. Yo monggo diaturke alon-alon matone kelakon. Dados. Mbak Mimin, Mbak April ngaturke lagune Kusuma Wijaya.